Alhamdulillah. Ora cidul tiba aku. Bisa ngenciki pathok. Wo. Tak kira nek pathok bol. Cirahe Paman Durna. Karo Paman Cengkuni. Terselah. Luweh. Aduh. Aduh. Ya. Kenging napa Kang Durna? Mboten ngerti kok mak kluthak ngono. Teng sirah. Kula nggih padha. Ketake niku lek linggo niku ora nang ngisor wit kambil lho. Nggih. Kaya ketiban kambil tuwa mak bluk-bluk. Sajake. Kok kedune ngecap sikil. Napa nggih? Nggih. Berarti uang. Sajake ngoten. Jepinten kelepatan kula nyuwun pangapunten nggih Penemban. Lho, ngapa Darmagati? Kula nibani sampean. Paman Cengkuni nyuwun pangapunten. Ya ora apa-apa. Wah, gayang tenan jebul cencaki ora ijen. Lho. Sencaki ora dhewe, mboten. Sapa sing belani Sencaki? Antaséna Gatotkaca Antaja. Lho. Selagine bapakne wae belani karo aku kok anak-anak. Werkudara kok kanthi belani karo Sencaki iki. Nalare bocah-bocah kuwi piye? Mboten ngertos, ning asli kula mboten gawe-gawe. Joltayu mungsuh Sencaki Balakaca Tama maju sing maju Antaséna kula modal kowe. Sing tolokke modal Catama. Wong kok gleleng lho. Ketemu Antaséna yo laine mak plepet langsung pucet. Ning gandeng wis sadualep lho ngantem diwanek-wanekke jeblet-jeblet. Kalau Antaséna dunekke sing tenanan. Saut tangane wantil cirahe bles. Tendang diel kontal. Delok cuacana man. Oh. Tak tonton pabaratan sepi. Antaséna wis mundul, Sencaki mundul. Kula maju gleleng. Heeh. Ula ngetke dhuwul. Sapa? Gatotkaca. Jebret. Jebret nimblis bathuk kula. Kula klikal, ajeng mlayu candhak cengel kula cega munggah. Kula wis aduh. Duncalke Gatotkaca. Duncalke Gatotkaca kula wis matek. Aku tiba ning Padas Suli modal. Aku tiba ning silah sampean. Nganu nggih matur nuwun nggih man pun dislametke. Slametke dengkulmu melocot kuwi ora. Sirahe wong tuwa kok padake dienggo alat keselamatan. Nek kula ora nibani silah sampean yakin kula tiba teng Padacuri modal man, yakin. Pun mboten umum, pun mboten lujut menungso. Matur nuwun nggih Penemban, pada-pada. Sesone nek tiba nggon mata. Nggih. Tiba kami nggon sirah ora. Sinten Depate sing dereng maju? Mboten pati nduga mana. Sapa ya sing urung maju? Lah niki arepa tetep kalah ning nggo gayeng-gayeng. Citrasi, nggih Man. Arep maju po? Mung suwe. Arep milih sapa? Milih sapa? Rene le mak le omong ora ning jero kotak. Oke. Mbok capeng ya capeng ning matane melek. Ah, ana wong tuwa ning burine kok nyampluki sapene dhewe. Sorry. Ora sengaja. Kowe iki nek wis ngono kuwi janjane nek disawang iki gleleng lho Le. Antaséna dijejerke kowe kalah muncet nek ngadeg. Nek ngeten iki, Mas.
Ambok sencaki jejer kowe kalah moncer kok. Gagahe gagah kowe. Oke, Man. Maju. Sendika. Sesencaki. Ono barat. Kebangetan kowe. Iki wong tuwa. Iki wong tuwa apa nemban Durna kuwi sesembaning para Kurawa. Lah kok tok ajar kuwi. Kowe kuwi wong ora duwe rasa madu. Kamanungsan. Wong tuwa kok tok ajar. Mbok nek ngajar ki nganti mati. Dadi ora wong liya ki ora nyawang. Sapa sing ketok? Rasaku kan gunem ayo rene. Kon mecah sirahmu tak pecah nang kene. Aduh. Man? Arep dipecah sirahku lho. Ora usah wedi. Wong tantang-tantangan kuwi suarane gedhe mergo kepengin ngedunke mentale mungsuh. Kowe luwih gedhe. Kowe luwih ngeri. Sesencaki cuplek matamu. Rene tak suduk nganggo keris, tak odol-odol ususmu, tak kalekke ning ndasmu. Man medeni, Man. Ora usah wedi. Kok kowe luwih medeni meneh. Luwih medeni. Tak gorok gurumu. Tak ombe getihmu kowe. Tak pangan jantungmu. Nah, medeni. Jos. Ora semaur ketoke wedi, Man. Ha iya. Ning kok sik aja kesusu dienteni sik. Oh mrene yo. Wo, wani ya, Man. Mrene yo. Tak palu ndasmu. Candak sirahmu tak neke tengah dalan plites gerubak gepeng sirahmu. Piye, Cit? Sing luwih medeni. Sing luwih medeni ana ora? Sesenangi. Aku ora wedi. Ora wedi rene. Canda tak uculi klambimu, tak kurepke, tak blonyo minyak angin. Kuwi ora medeni. Kuwi penak. Oh iya ya, Man. Ha iya. Wis ge menyang ngono. Ora sah adu kesangaran. Lan adu sumbar sing dadi nyatane. Mrene yo. Pecah sirahmu. Nek le mangkat iki kaya ya. Kaya ana pengarep-arep ya Kakang Durna ya. Iki piye ta ya? Wong dilabuhi kok malah merem. Kakang Durna. Kakang Durna. Lho kok dipindah kene. Kira nek arjeng nyekelke nggen wong. Nyekelke dembelmu mlacak. Ditabuk nggon awak kok dicekel tangane didunke. Ditonton. Nggih mangke, Mas.